Atur giaran nuwun para kadang pamirsa Sutrisno Budaya kagem miwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang mengeniko, pagelaran Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggale cariyos pamundutan mawi ira-iraan dumadine keris brongot setan kober. Dalang sarta pendapuk ingkang dipuntindakaken Rokowas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipuntindakaken Adimas Eko Pranoto, ewondene pangeprak ingkang dipuntindakaken Bapak Suhardi. Sadèrèng pagelaran kita kawiwitan, badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Adegan sepisan wonten ing Kadipaten Ponorogo. Hadipati Betara Katong ingkang dipun paragani Rokomaju Dek Prakoso, Patih Wulung Seto ingkang dipun paragani Adimas Abdul Sutopo, ewondene prajurit ingkang dipuntindakaken seniman Bagus Wahyu Manggala. Adegan salajengipun wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Sultan Patah ingkang dipun paragani Rokowas Andi Prasetyo, Patih Wonosalam ingkang dipun paragani Rokowas Bagus Suyanto, Temenggung Probosemi ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto, Sunan Kalijogo ingkang dipun paragani Rokowas Anom Suharyanto, Sunan Kudus ingkang dipun paragani Bapak Ambeh Wahono, Pangeran Pati Yunus ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutrisno, Pangeran Sekar ingkang dipun paragani Rokowas Beguk Welianto, ewondene prajurit ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggala. Adegan salajengipun wonten ing Desa Mrapen. Empu Mrapen ingkang dipun paragani
Bapak Bekek Ariwarsito, bojo ingkang dipun paregani Dimas Uut Sutriyana, Joko Murdo ingkang dipun paregani Adimas Abi Rojali, Ewondene Endang Winati ingkang dipun paregani Dimas Diah Maharani, adegan salajengipun wonten ing alas ketonggo Jemayang Sekar ingkang dipun paregani Dimas Menik Widyawati, Jemayang Sari ingkang dipun paregani Dimas Tata Wulandari, Ewondene Ratu Ndorowati ingkang dipun paregani Mbak Ayu Sri Poncowati. Repat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami, panjenengan badhe dipun libur trio Pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogolo. Kandi embanipun ingkang dipun tindakaken Siciup Arum Sumplat, Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Nuwun para kadang pamirsa Sutrisno Budaya, menggah mekaten para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika, kita sagutrah saking paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Wusana sugeng amirsani. Nun. Kanjeng Adipati Nyorokagung.
Gonmu asung pangage kanthi panut Nani wis data ora liwat puja pangestuku tampanon sanget ing pamundi miwah dadosaken jimat kula. ening iki akeh swaning para prajurit mula dikepenake gonmu Ista ageng jauh. kabeh prajurit ing Kabupaten Ponorogo jengen sira kabeh wis padha ngaturake sembah pangabekti wis tak tampa ora liwat puja pangestuku tampanon Sangat angel kula mugi dadosaken jimat kula. Rening dina iki panjenenganku durung bisa paring dawuh marang jeneng sira kabeh. Mula dikepenake nggonmu lungguh ngiras pantes midhangetake apa sing tak rembug sakjroning pisanan agung. Wis lamun dawuh. Bali marang jeneng sira Patih Wulung Seta. Kanjeng Adipati Bathara Katon. Sakwise satata lenggah panjenenganku bakal mundhut pirsa. Nani nggih. Piye? Ngenani mubahmu ing swasana katentreman lan uriping para kawula ing Kabupaten Ponorogo. Kepareng abdi dalem matur menawi lepat nyuwun agunge papunten dalem Kanjeng Adipati. Gedhe pangapura tumrap jeneng sira. Nalikaning Kanjeng Adipati Bathara Katon menika dawuh dumateng kula keng parikedah miti pirsa ngenani panggesanganipun sedaya para kawula lan katentreman wonten ing Kadipaten Ponorogo. Kanthi nyatanipun sampun kula estoaken ing pidal sak menika sedaya para prajurit saged bentengi negari Ponorogo satemah dadosaken hayem tentrem menika ngenani katentreman nanging Kanjeng ngenani panggesanipun sedaya para kawula najanto kawula panjenengan mapan wonten ing ereng-erengipun Parden mandhap wonten ing Karang Pradesan minggah wonten ing Kitaraja sedaya para kawula panjenengan panggesanipun mubrah-mubruk pindha alinabur madu saged dipun wastani murah kang sarwa tinumbas subur kang tinandur Kanjeng. Rumangsa gombong cumeplong sakjroning ati. Nani nggih. Sakwise aku midhangetake apa sing dadi Pekaten nggih. Mula kanthi kuwi Teh, Napa Kanjeng? pakaryan sing becik kudu tok lestarekake keng supaya ing mengkene tinulat marang andhan kabeh. Ngestoaken. Kejaba saka kuwi jeneng sira ora usah wigah-wigih lan sanggoru. Lamun isih ana kawula sing nandhang cicingrangan enggal jeneng sira matur ing karepanku ing mengkene aku bakal paring sabiyantu marang kawula. Ngestoaken dawuh. Kawulku jumeneng Adipati Kabupaten Ponorogo ora teges aku kepengin mlendhokake wetengku dhewe iki ora nanging sing baku uriping para kawula ing Kabupaten Ponorogo kabeh kudu bisa ngrasakake kabagyaning urip. Bagya mulya rasanipun kawula dhateng panjenengan. Gadhahi sesembahan ingkang wicaksana adil para marta boten ban sindhe ban siladen dhateng kawulanipun Kanjeng. Kejaba kuwi apa to sebabe nganti aku ngrangsekake pisuwan agung ing Kabupaten Ponorogo iki. Pancen kebak rasa tandha pitaken sajroning manah kula Kanjeng. Ing titi wedal sak menika dede titi wancinipun pisowanan agung. Nanging kenging menapa panjenengan dawuh dumateng kula keng supados ya warakaken sedaya para nayaka lan prajurit mandhapipun para kawula keng
supados marak sebo ngersa panjenengan lajeng wonten kawigatosan menapa Kanjeng? Aku mung bakal pengen takon karo piye. Mesti wae jeneng sira ngerti dhewe. Sakwise kraton Majapahit lubuh, Terus lereking pemerintahan ing Kasultanan Demak Bintoro. nggih. Sapa sing jumeneng sultan ing Demak Bintoro? Ora ana liya mung Raden Kasan, Sultan Patah. Terus Sapa Sultan Patah kae? Sapa Raden Kasan kae? Salah sawijining menungso sing ora ngerti marang bubudening liyan. mekaten. Adoh saka ing Kabupaten Palembang Bang. tumuju ana ing Praja Majapahit. Niki. Saperlu amung ngaras padha ana pengarepane Rama Brawijaya Kertabu. Ing kono Kasan didaku putra malah kaporo nampa ganjaran kanugrahan wujud alas glagah wangi. Niki. Nanging nalika babat alas glagah wangi bisa dadi kutha karo sing gedhe, Kasan jumeneng sultan ora nyuwun palilah karo Rama Prabu Brawijaya Kertabu. Iki cetha lamun to Kasan iki arep ngembari panguasane Rama Brawijaya. Mekaten. Ya, kaping pindhone nalika kraton Majapahit kecak perang dening Kabupaten Kediri Girindrawardhana. Nggih. Kamangka rikala semana Kasan ngerti kedadian lan kedadian. Nanging babar pisan dhewe ora sabiyantu karo Rama Brawijaya. Momen Malah kemawon. kaporo. Rikala semana Kasan ya Sultan Patah kecak perang ana ing Kraton Majapahit nganti Rama Brawijaya iki ngungsi munggah ana ing Gunung Lawu. Mekaten. Mula kanthi kuwi apa sebabe sakwise Demak Bintoro iki ngadeg aku ora gelem sowan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Merga lara ati. Lamun to Kasan isih jumeneng sultan ing Kasultanan Demak Bintoro. Taunana windonon aku ora bakal sowan ing Kasultanan Demak Bintoro merga aku ora gelem rumangsani. Aku ora gelem ngakoni lamun to Kasan kae salah sawijining sembah. Mula kanthi kuwi, lamun to aku tumindak sing kaya ngono. Miturut penemumu bener apa kae. Kanjeng Adipati Bathara Katong. Iya. Kula sarjo menawi to cetha panjenengan badhe ngwalaken pemerintahan boten sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro menika sampun pas. Awit menapa Ponorogo menika saking palinirmane Keng Rama dalem Sinun Prabu Brawijaya sanes palinirmaning Sultan Patah wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Menak boten kok ateges kula menika ngincipi barang teng papak langkung prayogi Demak Bintoro kersanipun Demak Bintoro Ponorogo kersanipun Ponorogo ngwalaken pemerintahan kemawon. Yen perlu, yen bisa, Nggih, Patah kudu nyembah kelamaane Bathara. menika leres panjenengan ingkang Yen pancen kaya ngono kowe kabeh pinangka dadi Nggih. pasekse. Selawase urip, aku ora bakal ngancaki sikilku ing Demak Bintoro. Amit kuwi kang suwan kan Sinten yen ora kleru. Iki tingas bajingan
saiki keng jumeneng patih ing Kasultanan Demak. Menika leres Kanjeng Adipati Roro. Ning nalika alam semalu sak menika kula sampun dados tiyang ingkang sae. Bareng saiki dadi patih sandangane sarwa kembiar kaya dene toko Mas Malar. Ana salah. Lho nggih. Kok nganti jeneng sira tumeka ing Kabupaten Ponorogo. Njur mengkuwi gati sing piye? Kepareng matur Kanjeng Adipati Roro. Ngantos karoyo-royo kula tumapak wonten Kabupaten Ponorogo. Sepisan kula netepi kewajiban pinangka dados warangka ing Kasultanan Demak. Bilih angka kaping kalih kang supados kula nanjihaken ngersanipun Kanjeng Adipati Roro. Mongko sampun kapitung kalih pisuwanan ikungan menika. Panjenengan ngumprangaken kursi pisuwanan. Kok bilih menawi panjenengan wonten pakaryan ingkang boten saged dipun tilar utawi panjenengan katemben kemawon nandhang rah. Mbok nggih utusan sawijining gandhek sakembaran. Kersanipun kunjuk atur wonten ngarsanipun Kanjeng Sultan supados boten dados dapen kemeranipun para kadang dipati pemancat sarta boten dados pirembuganipun saka ing Kasultanan Demak. Dadi cetaning nggonmu tumeka ing Kabupaten Ponorogo keng supaya nanjake jalaran apa sakwise Demak ngadeg sepisan wae aku rasuan ing Kasultanan Demak Bintoro kaya ngono. Ngaten. Patih ana salah. Lakutan terus terantan teteng aling-aling. Apa sebabe? Sakwise Demak ngadeg sepisan wae aku rasuan ing Kasultanan Demak. Jalaran umangsa lara atiku lan aku ora bakal ngakoni lamun to kasandha patah wis salah sawijining sembahan ana ing bumi Jawa Dwip. Mula kanthi kuwi cetane ana windanana malah kapara selawase urip aku ora bakal sowan ning Demak. Kasultanan Demak menika bilih menawi panjenengan boten kesusuan wonten ing Kasultanan Demak menika ateges ngundang dhateng pramatan. Mila saking menika mumpung dereng kebatut nganakaken pangorbanan monggo dipun galih langkung rupiah. Kula betahaken piwangsulan pinggiran ingkang batok kula rantos wonten sakderenge lalu. Rantinen sak jabaning rangka. Patih belum Kanjeng Adipati Roro. iki cetha kriwikan bakal dadi grojogas. Bilahi gediling Nani urung tanpa campur perang. Demak Bintoro lan pun. mangkon watos. Kanthi kuwi ngirita prajurit jaduk baleke utusan saka Demak. Teko dalam temoco pariyun. Tinggal len gereklah. Kados pundi kabulusananipun. Sasampunipun panjenengan minggah wonten ing Pendapi Agung Kadipaten Ponorogo. Kepanggih kalian Adipati Betara Kato. Sambet wonten sowanipun wonten ing Kasultanan Demak Bintoro titi wedal punika. Sakwise aku kepingin tembungi Adipati Betara Kato.
kaya-kaya direne puguh ora gerusuhan ana ing Kasultanan Demak. Menawi mekaten badhe mengkang pranatan wonten Kasultanan Demak Bintoro. Katune kok kaya ngono. Kula kanthi tumunggung Prabu Semi. Mengko yen ana piwangsulane Kepatih utawa Adipati Bathara Kacang sanga Ponorogo kabeh purba lan sesuk pasrah dipamit. Yes, to akan dawuh nggih. Wis padha gelar sepapan wong saka Kasultanan Demak Bintoro. Pancen tak dodolan tak temu. Yen ora kleru gumenggung Prabu Semi. Ora kleru, aku Prabu Semi saka Demak Bintoro. Aku uga ora ulah lawan kowe. Iya. Yen to kowe ulung seta warangka ana ing Kadipaten Bener. Ponorogo. Ulung seta Iya. nganti aku macak baris sekabehing prajurit-prajurit saka Kasultanan Demak Bintoro. Iki mung pengen ngranti pawangsulan kang gumathok sambung kelawan Bathara Kacang. Ora tau nutupi wajib sowan ngabiyantara ning Kasultanan Demak Bintoro. Dadi jeneng sira pengen kaprungu pawangsulane Kanjeng Adipati Bathara Ora Kacang. kleru. Nganti kukutring jagat ora bakal sowan ning Yen Kasultanan kowe Demak. pengen mengkang pranatan Iya. saka Kasultanan Demak, tak jebol.